gak melaku. Siapa ta? Rene ya pak? Ngerene ngono iki. Ora rene. Sama enggak enek iki kok. Enggak salone. Oh. Mantep Pak salone, Pak. Wow. Iki larang lek ngene iki, Pak. Tapi lo bisa keretek-keretek lo. Oh, karangan. Wes. Telat. Wow. Tunggang api, Pak. Barengan Abi. Wow. Woo. Thank you.
goreng. Tempatku. Saya itu sempat mana kayak anak-anak. Tadi Nandi ndak? Ibu ada Melu itu. Melu Nandi? Nah, ibu kan anak-anak anda. Oh, ibu anak anda. Boleh. Oh, wis mari rek, wis mari nyemete. Mulai wes mari lek nyemut rek. Wah, ndelok kembang api sik, say. Hati-hati, Nduk, lek nyebrang, Nduk. Hati-hati. Wo, rame sih nyebar saiki. Wo, rame. Wo, rame. Kono mbek kono e. Wah, keren. Keren ya. Hehehe, salah kurang dhuwur rek. Wah. Rame sih. Wow, hati-hati dok, lagi nyebrang dok, oke sepeda motor dok. Iya, saya kat mau gak mandek-mandek. Ya Allah, rame, alhamdulillah. Wah, seneng banget. Wah, seru kan. Wow, sepeda motor tuh loh. Rame saya dok, gak aku kit. Sepeda motor kita liweran aja gitu, sama. Wow. Rame pol. Wah. Seneng rek. Maklum ya, aku suwe dek rantau tadi neng desa ro ngene iki rasane marem tenan. Ada engko ngene iki nek meneh saya tak tinggal mlebu marane nek meneh ngono kuwi.